manuke manuke manuk tilang manuk tilang manuk tilang noto liwalang esok ana cewek buka lawang bareng weruh nganggo utang kembandul manuke manuk bubut noto lijawut esok ana cewek manggut bareng weruh lagi nyukur jempol kira jem sing kuwi manuke manuk blekok manuk blekok manuk blekok noto libatok esok ana cewek lungguh dada ketok ringis jebul ra nganggo katrok manuke manuk jalak mencok ning wit tunggak esok ana cewek nggorok jegak bareng weruh manuk kundangan manuke manuk pleci noto lipari esok ana cewek katon seksi bareng tak cedhaki jebule banci ajigur manuke manuk emprit mencok ning wit sawit esok ana cewek lungguh jepit alah jebulane lagi nyukur silit manuke manuk ireng noto li areng esok ana cewek mubeng okonge gede marake cenglor manuk krantil noto likrikil esok ana cewek dolanan bedil sing dhuwur pentil sing ngisor iwak manuk terkuku
Mas Kutu. Mantap. Arombia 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 ini lagunya lagu jenaka Arombia Arombia Sangku yang boyo Arombia Arombia ini lagunya lagu jenaka asik-asik Arombia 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 kita semua berbahagia ana ula-ulane dumung Mas Ula Jare dumung mencawe kangkung ana wong wedok atine bingung Ula dengong nyokot irung Arombia asik-asik Arombia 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 Ini lagunya lagu merdeka Arombia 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 kita semua selamat sentosa ana ula-ulane cabe Mas Ula Jare cabe mencawe jambi mbake ndembik bingung adine Ula dengong nyokot lambe asik Pokoknya irung ki main tok ulane dumung Dumung? nyokote irung. Nek Ula cabe. cabe nyokote lambe yes tak telateni kok mudun teko kantor ah kecamatan siap Arombia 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 Woyo woyo Lagunya lagu jenaka Indonesia tetap merdeka ana ula-ulane bumbu Ula bubu mencawe jambu mbake ndembik sirahe ngalung Ula dengong nyokot gula lah lumayan mudun meneh ya asik nut-nut lho Mas keteko nggone wis kok nut-nut genah no kok Genah, wis Kok tak trateni ya kok nut-nut pisan nggone wis rek iya iya kewer-kewer Arombia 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 ini lagunya dari Jakarta Arombia Arombia masyarakat di sini sehat semua ana ula-ulane sawo muas Ula sawah mencawe kelapa mbake ndembik ala kelara Ulan dengong nyokot dodo Arombia asik Arombia Arombia ini lagunya lagu jenaka Arombia Arombia keluarga bapak rawat berbahagia ana ula-ulane diwel Ula diwel mencok neng pager mbake ndembik lagi magodong sing Dengok nyokot udel lah iya nyak nut-nut Mas nyak nut-nut tak trateni ya Ngono wis
Iya ya, mau muni kok. Mari kita uduk kene lho ya. Iya dong sih, iya. Kurang sekilan. Ya iya dong, iya. Kowe bar kula dhewe nyokot udel kowe terus Iya dong sih. alamatnya ngerti paham. Iya, paham. Arumpia. Arumpia. Ya. Lele satunya dari Jakarta. Arumpia. 74 tahun Indonesia merdeka. Ayo mbok kurang sekilan. Wis nunut lho Mas. Mama kurang sekilan. Ana ulane luwuk Mas Jaring. Lalu kok mencok wit jeruk. Mbak entembi. Mbak entembi. Mbak entembi. Mbak entembi. Alalala Mbak entembi. Alalala Mbak entembi. Asito pratek Mbak entembi. Ala dengok Mbak entembi. Dengok. Ulan dengok ora sida nyokot. Wong kari saiki kok ora sida nyokot kene sebacet kemronggo kok ora sida nyokot kenapa dong sih? Aduh. Karepe arep nyokot lah sing arep dicokoti ketoke bosok dadi Kok bosok kepiye to? ana ula-ulane Luwuk Mas Gareng. Ula luwuk mencok wit jeruk. Mbak endembi Allah adeng. Ulan dengok nyokot bathuk. Bathuk pundi Mas ngisor apa dhuwur? Kan bathuke loro. Bathuk loro. Bathuke loro ngisor karo dhuwur. Wis pokoke sing nek rambute lah ya nek bathuke. Kabeh nek rambute Mas, Iya, kriting karo lurus. Lah ini. Ya. Berarti kuwi bathuk ngesor wit jeruk. Sing rupane kaya Bro. Terima kasih Arumpia. Arumpia. Woyo. Lagunya zaman merdeka. Arumpia. Semua yang hadir sehat sentosa. Terima kasih. Meyu ngati gondo arum enak rasane empuk ginal krasa legi gula jawane ngampen ambah rawa kurang asen ora dadi apa isen tanpa guna aja dibatin yen pancen tresno Solo tiga metuku duren mudune ngreca yen wis pancen tresno sesukane ngenteni apa meyu ngati nyoto enak kondang kaloko sapa sing nyicipi mesti kangen ning liya dina suke guyu lirik bikin rontok jantungku yen dibuka ala kebul yen dicandake ala mentul
yen dibuka ya ala kebul yen dicandake ala mentul gondo arum enak rasane empuk kinal kinul krasa legi gula jawane ngampin ambah rawa kurang asen ora dadi apa isin tanpa guna aja dibatin yen pancen tresno duren muduning reca yen wis pancen tresno sesukane ngenteni apa apeme yungatni nyoto enak kondang kalopo sapa sing nyicipi mesti kangen neng liya dina pidake awake lemu untuk kingsel suke esem suke guyu alirik bikin rontok jantungku yen dibuka ya ala kebul yen dicandake awak mentul yen dibuka ya awak kebul yen dicandake awak mentul yen dibuka ya awak kebul yen dicandake alah mentul apa meyungatni apa meyungatni apa meyungatni apa meyungatni apa meyungatni apa meyungatni apa dik mesti tak wangsuli seminggu iki dolanane ngendi dolane kutha dik uga luar negeri wong sugih kaya dina Senin Mas aku dolane Sragen duren bakule piye hara ayu tur ijen wah sip pokoke bareng kok jejake ayo piye aku dituthuk gandhen syukur dina Selasa Mas aku dolan nang Yogya
rambute dawa Lah bareng mbok jejaki jebul mara tuwa sing kowe Kewirangan. dina Rebo Mas aku dolan nang Solo panjenengane karek tuku sawo bakule piye nganggo klambi ijo kaya aku bareng mbok jejaki ora jebul genderuwo penyanyi dina Kamis Mas aku plesir nang Inggris aku tuku manggis ayu ireng manis untune gigis semua aku dolan nang Mekah aku tuku blewah turune mlumah terus begagah aku dolan nang Batu aku tuku jambu lumayan ayu aku dijegok ngasu Oh mambu dina Minggu wis kesel aku ora metu capek banjur mampir wis seminggu nyambut gawe wis ora metu leren mbok metu aku wis ora metu leren istirahat bareng tak cedhaki piye ta ya ra suwe-suwe metu gila bareng tak cedhaki suwe-suwe metu bareng tak cedhaki Mas gane Mas Udin metu metu tanggapan tip asing kondang tek kaplek lan tiwul watu lintang opo watu kapur babakan seni ojo maitu akeh sing kondang akeh sing misuwur yen ora percaya ayo melu aku nang Gunung Kidul teknik nyatakno dhewe Rakal barolan kukuk iku kabeh papan wisata dek Saden apa wedi ambo cekak
aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur Raka barongan kukuh iku
leyeh-leyeh penak tenang pengangguran ala pengangguran ora ketuman kawean pengangguran ala pengangguran ora ketuman pengangguran ala pengangguran ngebaki jalanan leyeh-leyeh penak tenang kadung kapok pengangguran tengah tengok neng emperan leyeh-leyeh penak tenang motongan ora karuan weteng kluruk keroncongan leyeh-leyeh penak tenang mikir sisok ra ketekan mikir besok kejengkelan leyeh-leyeh penak tenang orang jaluk ora ketuman orang ngantuk cari karipan leyeh-leyeh penak tenang pengangguran ala pengangguran ora ketuman kawean pengangguran ala pengangguran ora ketuman pengangguran ala pengangguran ngebaki jalanan Faris Kendang Deddy Kopulo version. Yes. Tarik seis leyeh-leyeh penak tenang
ngebai jalanan